Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten badhe nuntun lampahing adicara adat nyadran ing punden Mbah Sedan ing dinten punika. Mugi sedaya adicara saged lumampah kanthi tertib, lancar lan pinaringan berkah saking Gusti Ingkang Maha Kuwaos. Upacara adat nyadran punika minangka wujud rasa syukur lan pangeling-eling marang para leluhur utaminipun Mbah Sedan ingkang nate nglantaraken kamakmuran lan katentreman ing desa kita. Mugi kanthi adicara menika kita tansah eling lan ngajeni perjuanganipun para leluhur ing desa Ngerjo punika. Titi Laksana ingkang sepindhah inggih menika pembukaan adicara kawiwitan kanthi pamaca donga bebarengan dipun pimpin dening Mudin Desa. Ingkang kaping pindho sambutan kepala desa utawi sesepuh adat. Sasampunipun donga dipun terusaken sambutan saking Bapak Kepala Desa utawi sesepuh adat minangka pangandika pambuka lan wujud panuwun dumateng para rawuh. Ingkang kaping 3 inggih menika upacara sesaji lan kirap. Sesaji dipun aturaken ing punden minangka pralambang rasa syukur lan pangajab berkah. Para warga ngeteraken kirap tumpeng lan uga rampe kanthi tertib dipun iringi donga lan gending Jawa alus. Ingkang kaping sekawan inggih menika donga slametan mudin utawa tokoh agama nuntun donga bebarengan. Nyuwun pangapunten lan slamet tumrap warga sak desa. Ingkang pungkasan inggih menika dhahar bareng utawi kenduri. Sasampunipun donga rampung, para rawuh dipun aturi dhahar bareng minangka pralambang wujud guyub rukun lan rasa bebrayan. Kula minangka pranatacara nyuwun agenging pangapunten menawi wonten lepat anggen kula nuntun ing sajroning acara punika. Mugi acara nyadran ing punden Mbah Sedan saged njalari tentreming ati lan rahayu tumrap ing kita sedaya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.